Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbalan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun ngelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan tansaya saged dados murid dalem Gusti ingkang sayektos. Dinten menika sesarengan pasaman suci kula panjenengan mestakaken Santo Matias Rasul. Santo Matias menika ingkang gentosi Yudas Iskariot ingkang sampun mengkhianati Gusti Yesus. Lan Santo Matias kapilih dados rasul lumantar donga lan membuang undi. Janipun wonten kalih calon rikala semanten anggenipun badhe ngentosi Yudas Iskariot, Matias lan Justus. Syarat dados rasul rikala semanten inggih menika nderek Gusti wiwit Gusti dibaptis lan nyipati wungu dalem Gusti. Matias lan Justus menika pribadi ingkang dipun urmati dening para rasul. Awit tentu pribadi-pribadi menika ngetingalake kasainan lan kapitadosanipun dumateng Gusti Yesus. Lan lumantar sembayangan soho membuang undi Matias ingkang kapilih. Pranyoto sampun wiwit jaman semanten ana sing jenenge membuang undi utawi wonten ing kabudayan Jawi sing jaman cilik kula riyen mangertos menika cliwik nggih, ananging menika judi. Saben ana wayang utawi ketoprak utawi pagelaran menapa kemawon biasane ing sak cedhake mriku ana sing ngumpul-ngumpul lan rumiyin menika dados permainan sing menarik kathah sing madosi mergo ya duweni pengarep-arep nek melu cliwik mengko iso entuk duit. Nah menika salah setunggal contoh membuang undi. Sanesipun wonten ing maneka warni kegiatan anggere pemilihan ketua utawi pemimpin mbuh neng sekolahan mbuh neng masyarakat, salah setunggal carane nggih kanthi membuang undi. Nah menika yen kula panjenengan maknani sacara positif kados pundi para rasul tinarbuka dumateng kersaning Allah dumateng pakaryaning Yang Roh Suci ingkang nuntun lan milih sinten ingkang pantes dados penggantinipun Yudas Iskariot. Lan tentu kanthi membuang undi sing wajar menika adil nggih, awit kadangkala jenenge milih calon menapa malih namung kalih menika susah. Nek milih sing iki mengko diarani ora seneng utawa ora cocok karo sing liyane. Apa meneh kanthi voting tunjuk jari, "Wah, kae milih A, kae milih B." Mengko dadi geng-gengan. Menapa malih selisih perbedaane mung sithik. Lawong pemilu presiden selisih perbedaane gedhe akeh. Menika wis dadi sengketa. Menika pemilihan umum sing luber langsung umum bebas rahasia saged disengketakan. Untungipun rikala milih Matias boten wonten sengketa menapa-menapa. Ora ngasih tekan MK. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci.
Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karso ngantiko dateng kawulo wonten ing asepen ing telenging manah kawulo. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawulo mawiro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srono anggen kawulo maos lan mirengaken sabdo dalem kawulo sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab gangsal welas ayat 9 ngantos dumugi 17. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, kaya dene Rama anggene nresnani aku, mangkono uga anggonku nresnani kowe. Yen kowe netepi dawuhku, kowe bakal tetep ana ing katresnanku. Kaya dene anggonku netepi dawuh dalem Rama lan tetep ana ing katresnan dalem. Kabeh iki tak kandhakake marang kowe supaya kowe kadunungan kabungahanku lan kabungahanmu dadi sampurna. Dene dawuhku ya iku, dipadha tresna tinresnan, kaya anggonku nresnani kowe. Ora ana katresnan sing gedhene ngungkuli tresnani wong sing ngetohake uripe kanggo nglabuhi mitrane. Kowe iku mitra-mitraku, yen kowe netepi sing dadi dawuhku. Kowe ora tak sebut abdiku maneh, awit abdi ora ngerti apa sing ditindakake bandarane. Nanging kowe tak sebut mitraku, awit kowe wis tak belakani kabeh sing tak rungu saka ramaku. Dudu kowe sing milih aku, bali aku sing milih kowe, lan kowe wis tak paringi ayahan supaya antun laku lan ngetokake woh sing lestari. Yen mangkono apa wae sing kok suwun atas asmaku bakal diparingake dening ramaku. Yo iki dawuhku marang kowe, dipadha tresna tinresnan. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, lumantar wawasan Injil pesto Santo Matias Rasul, kula panjenengan kaparingan pitedah bilih Gusti Yesus ngersakake paguyubaning murid-murid dalem menika dipadha tresna tinresnan. Lan kula pribadi yakin paguyuban murid-murid perdana anggenipun milih Matias utawi Justus menika nggih kanthi katresnan. Paguyuban ingkang penuh katresnan menika mencegah utawi ngatasi maneka warni persoalan kados ingkang kula aturaken kala wau, mengatasi geng-gengan, genge Matias utawi genge Justus. Yen Matias ingkang sampun kapilih, sedaya sami setuju, sedaya sami mendukung lan ngormati Matias dados rasul ingkang gentosi Yudas Iskariot. Awit kados pitedahipun Gusti Yesus, dudu kowe sing milih aku, bali aku sing milih kowe, lan kowe wis dak paringi ayahan supaya andon laku lan ngetokake woh sing lestari. Dados murid dalem Gusti pancen pilihane awake dhewe nggih. Awake dhewe njaluk dibaptis supaya dadi murid dalem Gusti. Ning ing mriku Gusti ugi ingkang milih. Jenenge pilihan menika ora kabeh nggih, sak perangan. Mila dadi murid dalem Gusti menika nggih pilihan dalem Gusti. Kata sing pengen dadi murid dalem Gusti ning nang tengah dalan mrucut utawa gagal. Semanten ugi pilihan ingkang katuju dumateng Matias lumantar undian menika nggih mboten namung pilihanipun manungsa ning kersanipun Gusti ingkang milih.
Mugi-mugi maneka warni bab ingkang kadang kala sanes pilihane awake dhewe ning kudu awake dhewe tampa. Monggo kula panjenengan yakini menika awit Gusti sing sampun milih. Pinujio Allah sak menika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.